Iki ibarate hitungan ganjil nuwun sewu. Lah nalika semanten Raden Werkudara niku ngendika menapa kalih panjenengan? Werkudara kandha lamungka Kalimasada bakal didol sak payu-payune ning dheweke pekewo, dheweke isin yen dirembuk ana pasamuan negara Ngamarta. Aku supaya ngenteni ana tata wates negara Ngamarta kene lan kudu ana paseksene. Paseksenipun kudu disekseni wujude prajurit kowe ingkang sekti mandra guna ing kamben-kamben ingkang digdaya Surayuda. Wadya Bala nggih napa? Nggo nyekseni anggene Raden Werkudara bakal masrahake Kalimasada marang Hamsa. Sampeyan iku diapusi ning sampeyan ora krasa. Cara cetha ngoten karepe Raden Werkudara, he Prabu Hamsa, kowe kena mboyong anane jimat jamus Kalimasada, watone kowe iso nglangkali bangkeku. Cetane ngoten. Ning Werkudara ora kandha kaya ngono kuwi. Lah mriki niku ndene wong alus kok.
Mriki ini nggih wong Tata Krama, nggih wong Subasita, ngerti karo unggah-unggih, ngerti karo jeneng Tata Susila. Lah niki sampeyan sakniki ngeten, cetane yen sampeyan percaya kalih kula, sampeyan iki ditantang perang kalih Werkudara kaliwani napa mboten. Yen pancen Werkudara nantang Bandayuda kawan Hamsa, ora bakal mundur sejagat. Niku kudu mampitung riyin, mangkon galih riyin. Yen sampeyan musuh Werkudara kira-kira iku iso mulih apa ora? Napa sampeyan mboten krungu kondange Raden Werkudara? Wong sak donya niku kebebakan kaliyan kasetene Raden Werkudara yen perang ora nate kalah, kalah-kalahe yen mati niku Werkudara. Kok duwe wujude pusaka loro, pusaka Kodrat karo pusaka Wirajat. Pusaka Kodrat naminipun Kuku Pancanaka, pusaka Wirajat naminipun Gada Rujak Polo. Gada Rujak Polo gedene sepira? Yen Gada Rujak Polo didekne ning tengah sawah iso nyupi sampah 2 hektar. Kon saiki nang penggale. Yen semono kira-kira gedene Rujak Polo niku sepinten? Nah niku sampun ngali kok Raden Werkudara nyuwun sewu. Adine Werkudara Pangeran Pandhawa Raden Janaka niku sekti mandraguna lananging jagat lan curing Madyapada. Wong kadon ngelem marang kebagusane, wong lanang ngelem karo kasetene digdaya mandraguna. Nah niku pusakane apa Janaka? Oh pirang-pirang. Panah wonten Kyai Sarotama, wonten Harda Bedali, wonten Pulang Geni punika wujud keris. Sing ampuh dayane niku keris Pulang Geni. Dayane piye? Nuwun sewu, yen Pulang Geni niku diceke ana ing tengah bumi bener, niku mangke badhe wonten kageblek. Pulang Geni kok didayangke ngalor, ora akeh wong matuk. Lho niku dayane Pulang Geni. Pulang Geni kok dayangne ngidul, ngidul akeh wong pilek. Pulang Geni dayangne ngetan, etan akeh wong lara. Kok nganti Pulang Geni dicepne tengah bener, akeh wong wedok meteng niku saestu. Wong lho nyatake kaya ngono kok ya mula men Prabu Hamsa iki mikir dhisik. Yen wedi aja wani-wani, yen wani aja wedi-wedi mergo iki musuhe iki ora enteng. Dinalono bumpak pinangki wedhus, madhen kaya perang kepiye? Aku sing bakal labrak negara Ngamarta. Sampeyan arep maju perang, maju perang. Wani kalih Werkudara. Wani wae. Yen wani kerjasama kalih Mbilo. Kerjasama piye? Sampeyan nang maju perang kula tak toto-toto gawe terbelong nggih ngliut musuh manjing sampeyan. Kowe iki malah ngendeng-ngendeni medeni-medeni. Lho, lan ngaturaken pitik kelapa sak lubune. Musuh Werkudara, sampeyan iso mulih slamet niku alhamdulillah. Bila mutung derek kate Werkudara nggo wangsul kemawon, ngegrem nggih saged, numpak gojek nggih saged. Kuasa kate gunung sing apa gunung terus wonten dawa suwun. Kowe matura karo adikku Dimbaka, upamane kapenkoke Pancabaya Hamsa mati supaya dilangkahi kelawan Dimbaka. Mudhi. Kuwi mboten aku sendika ngestakaken bala. Nadyan wancine barang wis buta dina iki.
si penunggal paten nono penunggal apa dosane wani ngumpuli sesama aja di ndak lagi yo bener kandamu agamamu randang aku tak ketok gulumu lek mau mripatmu jerengen gobokmu kuwi adalah kasar tembungmu kowe sing miwiti suka ucapmu iki banteng saka negara Ndrawati kang ripalungguhan iki manunggal lawan wong Ngamarta Satriya lisan pura Setyaki kang dadi aranku Setyaki ya Raden Sencaki wah jenenge loro ya Bima Gunting malah telu tambah Yuda papat Resmi Wira 5 kowe sapa 6 bosok kupingmu kowe sapa kaisate sesembahanku Prabu Hamsa saka negara Arga Bentang iki Jaya Sudirga kowe aja melu celeng boloten kebolaten tumrap lakon iki luwih nyimpang ngiwa utawa nengen endi pawongan sing jenenge Warkudara kan maju mlek srimpung sikile bonto tangan tukel dulu langat-langat patung ucap ora sak nyumbari pepunden Kundra Dipati menang karo Setyaki sembah idri-idran wani karo aku dene apa yen pancen ngemping loro ginjah pati loro gagik maju apa ora ngarsa tanganku layang kerja damuran cepat digami lan nyawamu kroni batangmu
Sekti apa? Halo Pak Ben. Bayang kowe nusul. Awas namanya orang blender press. Narendra Bentar Prabu Hamso Ratu Wedang Sengaye itu Ratu Argo Bentar Prabu Hamso kowe sapa? Ratu Patu jaring gobok ana ngandha Prabu Baladewa Kekrasana Karsana kusuma wae kene Pandal Putrajaya tak ngopo wae nang lapangan dibantermu. Aku ora goleki Baladewa ndi sing jenenge Werkudara. Ora gelem nguncupke tangane, ora gelem menyake wujude jimat Jarus Kalimasada. Takon sirna margolaine piye ndak ora bawa umur kowe. What?
kang sayan gongkoro katamiro patma api aku doro opo kowe karo apa leparan ratu manduro karo ratu leparan piye rame Ratu Manduro semangat perkara yang wis diminasi ora ana hubungane karo kuwi kanggo yen Ratu Manduro lara awake mesti wujude senjata nenggolo wis karepe lho yen nganti ratu loro iku mati njur piye mati penting ose to mau wis ana Kueng peto ning stinggil sakjroning sesaji iki aja nganti ngorbanake nyawa. Primalungguane tak jalukane banget Werkudara maju. Maju ning iki lho peperangan. Maju kok karo yen menang. Arek ambang maju kalah lho. Yo. Tak sikut lho. Maju mesakno rakamu Mandura. Karena diantok keren, ada sekti, ada lincah kaya ngono. Kaya biasa lambung gitu. Kaya yang budrek suwi-suwi loro dhewe lemes samae. Mesakne. Beberapa mengatake Ratu Manduro. Ya dibantu malah ora ketrimo kaya malah nesu njur piye. Dianggep penake apa-apa wirane Ratu Manduro. Mengko yen ana apa-apane sing tanggung jawab Kresna. Sing bagus sapiyen sing padha Bandayuda ora oleh dipateni aja dipateni telukno wae ratu loro kae kira-kira yen wis teluk sumpahe ratu loro kae njur piye
setan lunga metu saka krangkeng Bretudara. Kowe ngapusi Hamsa jarene ngedol Kalimasada ning nyatane jebul mung Rekadaya. Mumpung napane ora-ora mbok sapa sing dadi pakan gagak batange? Werkudara aku Hamsa kapok Werkudara. Aku ndada marang keluputan aku ngaku kalah. Aku njaluk urip Werkudara, aku aja pateni Werkudara. Werkudara, aku dimbaka, aku patenana ora masalah. Ojo mati tinggal urip aku mati ra apa-apa Kang. Penimbang nang omah yo dioyak-oyak kredit. Ojo malu aku njaluk urip paten Werkudara. Yen kuwi do tak uripi apa sumpahmu? Aku mertobat dandani Pak Karti. Aku bakal sumuyut karo para Pandhawa. Ning kuyung karo para Pandhawa. Kowe mesti ngerti lelakonku sing tak sandhang. Yen aku ora ngestokke dawuhe Prabu Jarasandha aku mesti dipateni. Yen mangkat nyatane apes kaya ngene iki nasibe dadi ratu cilik ya kaya aku iki. Aku tobat, aku tak nderek para Pandhawa wae. Ate Werkudara, Tuhan ampun tenade. Bapak lepetong karo aku bareng rego dadi sing mangan kowe. Panjane Katu Mandura, kalau tanpa rupa iki gurumu iso perang dodo sing ngajari Baladewa. Nyatane njajak karo gurumu ngetok kampangiran, mirang-mirang karo gurumu karo piye? Hebat. Tal bisa kurban laku. Wah, apa? Ngancam perkara apa piye? Dibukteni karo sajagat
kira-kira Werkudara apa Ratu Mandra sing luwih digdaya? Sapa sing luwih ampuh? Sapa sing kira-kira glundung mustakane? Basa kok berhubung aler. Werkudara apa Baladewa? Ayo ketara kaprawitanmu. Pramerta Jermata kerput aku. Sayuta wong sakit muni. Aja minggah. Werkudara. Sapa sing doyeng Prananggana? Sapa sing luwih digdaya? Sapa sing menang? Aja ngendel-ngendelake bab iso krebon musuhku. Mergo kabeh mau ana paribasan. Buncalne kaya wayang. Kesang. Alem-alem. Ora sing ngongkon Werkudara mau mesti kowe. Nggih nang perintah kula. Kamu piye? Kowe penyepelek Ratu Mandra, mirang-mirang Ratu Mandra. Aku durung mundur, aku durung kalah. Yo kene Werkudara perintah supaya Mandra ade pabaratan. Kuwi Paduka mboten prisa. Carane bocah enom munjung teng tiyang sepuh niku ngoten niku. Paduka piyai sepuh yen ra gelem dikunjung karo cah enom, tegese Paduka tiyang sepuh ingkang asil lole niku. Murid Pak Purnomo niku. Pak kesoni pinara ingkang kaya Piyai sepuh niku cekap ngayomi manestoni ndongani kemawon. Pramana ratnang somyong namrang kadi karunaning aswase aneng marga mengalakung jenak pinarake mawon mangke sedaya perkawis sinambating kampungi Ratu Ndrawati kaliyan Yayi Werkudara paduka mirsani kemawon dhumateng gelaring kahanan. Yen apa-apa dirampungi karo wong tuwa njur sok kapan cah enom entuk gawean.
sapi simpen penging kapuk pambukaning warana talen saking nyeplayabe aluyut Wakudara dipetakan budi Yayi Parto ulun wonten timbalan kenging dawuh Koko Prabu ngibarate wong gegawa ora saya enteng parandini malah saya abot merga dedengkoting para ratu murka Narendra Giribajra Prabu Jarasandha isih meger-meger kula kang ngono siap sakala ndak kanthi tumuju marang negara Magadha yang Giribajra aja nggunakake kekuatane otot gedhe-gedhene mateni syukur kena dilikke ewadene kok nganti ngumbar kanistan lan kamurkan tanpa leren pasrahno marang kurbane Hyang Agung
sanjuang condro dene purnomo semonar kenyare kaya ngliling bawana. Kartika biar semonar ngrendani antariksa amingin dan swasana ing wanci dalu. Endahing kahanan ora kaya mapan wonten ing dusun lampis ireng kalis tinggal kelurah Petruk katenguk sinambi ngrenggo endahing bumi Indonesia.